Ini lho, Su. Setan iki ya wis ganggu ketentremane awake dhewe. Wis ganggu uripe awake dhewe. Setan iki ya jarene manggone ning wit gedhe pinggir desa iki. Tapi mentune iku angger-angger kok dadi kene susah obat. Mentune pas kapan pas ning ngendi. Layak mau bingung jagong mulai dulu gue merinding kabeh. Ada rumah itu. Ini pas gabrik bengi turu kayak di keloni apa bangsa apa lho. Kasane nek kene wis padha wae aku turu di bengi. Ngono ya berarti iku mang. Ya wis ngene wae awake ngadake ritual kanggo nyeluk setan iki. Terus engko nek wis teko ditakoni apa maksude apa karepe. Mulai piye? Masuk ah. Piye, Su? Piye? Acarane engko bengi ritual. Siapa? Siapa? Siap. Setan semua, dia semua